Ayo. Ayo nang di kon niku. Ya apa betul loh kira? Ya ngopi, kalau saya ngopi sedikit mau. Udan iki lho. Masalah udan masih air bro, air butuh ngopi tak gak kon mesti aja ruwet ngene ya kon ya mau mesti lek kon ngejak ngopi wabab tok kon niku. Aku iku nek kena banyu udan dadi mermet. Ya wis kon. Masalah lah pokok dadi sulinge Krishna kon niku. Wis salah ayo ngopi aja omong tok aja bab tok kon niku. Delok entar lah aku ngomong don udan. Masalah le. Memean, kon WA aku iki pas aku terus kene le. Ya apa kon niku? Ae butuh tak gak iki. Aku terus kene nyusul kon udan effort aku iki. Apa mau mesti abab tok kon gak bisa pindho kok ngene iku. Abab tok ya bisa abab tok ya apa omong tok kon niku. Mau mesti cangkem ora cangkeman le. Ae butuh tak gak iki ngopi nak kono lho makmur kono lho. Kok gak ono dino ae kon niku meneh lho don udan ya brek. Memean. Kon niku ya apa sih udan niku Mana ngopo kon niku lah bes nek matok ini kon tak sosol yo siap-siap blas ngene mau mesti kon ngene ruwet kon paling ruwet kon niku. Padahal kon nggak tak ngopi enak ambek Mbak Rondo iku lho. Lho, kok Rondo? Lah kon gak aro Kon lho kenalan anyar. Rondo sik umur 21 le. Lho. Sik nom. Ya ngomong iku rabine pas iki kelas 6 SD ku rabi arek. Rondo. Situ emane anake Rondo, anake 5 barep kabeh. Lho, 5 barep kabeh. Ayo. Sopo arek mbro. Iya kinyis-kinyis makane betul tak gak kon niku ya apa mau cok abab tok kon niku. Kau wis budal jane meneh wis. Antene abab tok kon niku betul dhewe lho aku ya. Iya wis budal. Kok betul dhewe lho aku iki. Iya wis kau wis. Koblon tenar iki. Lama kon mesti ruwet kon gak betul mek kon maneh aku.